lantaran bersih desa. Ah. Wis. Kriya kriya angriya tu mandang karya. Wis katur Mas. Ya ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Monggo Dik kula aturi jumeneng disepoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas. Luar biasa. Luar biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu
sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipuro. Ngadipuro. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipuro Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Hei! Wah, iso jeluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa yaitu Bapak kepala desanya yang mana? Pak Eko. Mana Pak Eko? Ngacung Pak Eko. Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh iya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mingga-minggi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jaluk request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman nah. Kok gur util-util tok Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpenan neh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenan neh luar biasa. Salim dulu. Wis kalih dilaki piye? Lipstiknya iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang delakan tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit ae rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Dan Setetek kan? setitik. Setitik. Sithik tenan, seteteki gede. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki Pak Dalang Rebu Sinden kok iki. Oh, kok duduke berarti duwe neh. Dalang kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. ki hilse ngene iki Arep tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjit ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku wae ngawur ae. Ya wis cium sik. Kok iso wayange luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, Besok besok siang apa alhamdulillah malam? enggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok Tenanan to? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Duh. Iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya?
Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Kuda, pantai kuda. Oh, pantai kuda. Kuda. Ikut. Kuda. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut muga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Dipangku. Ya wes dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Heeh. Sampean ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Hah? Dalang to? Heeh. Lek trimo dalang yo kecil to, abar ki kok. Abar iki kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono Pak ya. dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik sing lho. Sing endi? Songo sing isine Kang. Lho. Hah? Sulukono ku lho slendruk lah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini loh, sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganasnya loh. Ah, situ madep sana no. Anu toh, Bapak ingin toh. madep sana. Wes siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para pekang kang pratala lindu ping 7 sari umat kang jalani di pati hambantusi sirna larut terus pene Mas Apik nana-nanamu. Nano. Ya Sal ya, ki engko sampean dan nyapa tuh nyedit-nyedit barangnya. Lah ini lho ben Oh, iya. cecep. Aku tak ngendang, Heeh. ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni. Nek Hah? wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahas apa wis sembarang. Oke. Iya. Heeh. Kok iku oh iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih. Oh, iya. Sik tak noto. Iya. Ora. Sujet. Daduk yang piro ae kowe. Heeh. Ada lampu yang jadi saksi ya. Iya. Iki nglunggui bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi nyat nggo lungguh Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Ya ngono. Dan anu sing malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, dodok. Terokno aku, terokno aku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Urung. Ya bar gedang lho. Sik, jajal dodok ngene iringane. Siap. Ditunggu. Oke, siap. Musik ya ki, heeh. Lha niki Dik, mic-mu. Oh iya, iki Mas mikmu.
Wilujeng dalu, selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Nggih, leres niku. Iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Blitar. Nggih. Dilanggamne dhisik, mengko lagi irama seger dangdut. Mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mangga. Yuk. Sak pinten riyen? Ya. Dados. Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni Gunung Kelut kan ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen awune Sang Nata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawejeke Nusantara lan gabung Karna kang kondang kalapa. Ana Blitar lahir mimit cilik mula. Ora mokal Blitar dadi kembang lambe. Ora mokal akeh kang padha nyatake. Yen kene murupake semangate. Yen ta banyu kasulake patriote. Asik-asik. Astabrata. Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni Gunung Kelut kang ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen awune Sang Nata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada bisa nyawejeke Nusantara lan gabung Karna kang kondang kalaka.
lambe amuk kalake kang padha nyatake yen kene murupake semangate yen to penyu nuku lake patriote. Terima kasih Dik Sinta. Mau sore wis diadani ya kuwi sosialisasi narkoba, anti narkoba. Terus wingi ya ana sosialisasi, sosialisasi UMKM saka ngendi? Saka Dinas Perdagangan. Oh ngono. Dadi sosialisasi kuwi penting kanggo mengedukasi masyarakat, khususnya masyarakat kang mapan ana ing desa Ngadipura. Oh iya. Ya, lanjut ya belok. Ya, maka Maiker jemeneng yuk. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Mbak Enggar, jare aku krungu-krungu lho, Mbak. Napa? Jare arep rabi tahun iki. Insyaallah. Amin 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 amin. Jan aku ngenteni wis suwi lho nggih. Sing ngegongke sing kulino ditutne ayang bebek ya arep rabi pisan. Nggih, kadose. Undi-undi. Aja rabi sik, Pan. Royal wae. Rasane padha iki. Yo penak nek sah no. Ya. Ayo, iki ana permintaan. Apa, Mas? Gedhe seragenan. Nggih, napa? Ana lewung karo loro ati dua, monggo dipilih. Oh, nggih, lewung mawon. Lewung, oke, digedroke. Ya. Oke. Kendangan sing semangat Mas Arya. Ya. Ya, dadeke. Iya, iya.